perhatian kita terhadap anak yatim. Mulane wonten surat Al-Ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapakah orang yang mendustakan agama itu? Kowe ngerti ora? Wong sing gorohaken karo agama kowe mau. Jenengan jawab, ya ora. Siapakah orang yang mendustakan agama? Aro'aita ono to weruh sapa sira. Allazi ing wong yukadzibu kang gorohaken sapa wong ad-din ing agama. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama itu? Fadzalikal ladzi yad'ul ara'aital ladzi yukadzibu bil fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Adalah mereka yang menghardik anak yatim. Jamaah rahimakumullah, kaitannya dengan masalah yatim. Ternyata dalam agama niku yatim niku hanya berlaku bagi anak yang belum balik. Yatim niku berlaku kanggone anak sing urung balik. Mulane nyuwun sewu, Pak Arwan, Pak Girin, jenengan sedaya kang sampun masa kini, ya aja kepengen disantuni Pak RW. Nyong bayi yatim piatu kok. Nyong bayi yatim sebab ora duwe ramah, ora duwe sopan. Nggih. Dadi cara Kanjeng Nabi dawuh niku la yutma ba'dah tilam. Layutma orang dijenengi yatim sapa bocah ba'da ihtilamin ing dalem sakwise ngimpi metu mani. Tidak dikatakan yatim seorang anak itu setelah ia bermimpi basah, setelah ia puber, setelah ia balik. Padahal kalau berbicara konteks balik itu zaman rin kalau zaman ini beda. Siki bocah kelas 4 SD, bocah kelas 5 SD, karena ya informasi, karena teknologi yang sedemikian maju kira jero HP, anak kabeh bocah kelas 5 wis pada balik, wis pada mimpi ya, mimpi basah. Tamat SD sudah pada anak cewek sudah pada menstruasi, wis pada M. Halo, wis pada, walaupun tidak semua, tapi kita lihat secara spesifik anak-anak zaman siki ya, karena memang ya Allah cekelane HP nih. Lu bocah 3 tahun bae niku dicekeli HP besok kan gurih banget, dijaluk ora oleh bisa nangis. Kayaknya ngomong anaknya wong Amerika. Maksudnya mereka nggih nemen. Tur bocah zaman iki ngerti di HP celiring, di HP sing ana kuotane. Gini apa mboten? Ditambah seniki musim corona, sekolah kari ngumah. Wes tambah ora karu-karuan maning. Sekolah daring. Jadi sekolah ya anu bocah mangkat sekolah ora, tapi ini kan tetep kon bayar. Kon kok kena kuota ya tetep bayar aring sekolahan. Mumet apa ora? Padahal zaman iki zaman konora mengendi-endi. Konora lunga ado-ado, konora sak kerja pe dibatasi 2 dina pisan. Prai 2 dina pisan, prai wis mending sing ngasih kerja. Lah sing ora ODP, ora ndek penghasilan. Mumet napa mboten? Nggih, jelas anu mumet. Tetapi tentu bukan menjadi alasan. Kembali, yatim adalah seorang anak yang belum mencapai usia balik.
Walaupun secara umum tentu nek nggih tendensine namung sekedar mbok nggih dugi balik ya melasi. Maka ketika anak masih dalam usia sekolah, anak-anak masih dalam usia sekolah SD, SMP, SMA lah. Niku ya masih diperbolehkan untuk disantuni. Sebab apa? Untuk biaya kehidupan mereka, bekal mereka di masa depan. Yatim niku nek saking menungsa niku min jihatil abi. Jadi yatim niku nek saking menungsa niku saking apa? Dari sisi meninggalnya seorang ayah. Jadi nek ana wong bobojoan sing lanang mati, nggih, berarti gare duwe biyung tok niku yatim. Tapi yatim dari sisi hayawan adalah min jihatil Jadi nek saking sisi hayawan dari hewan itu, dari sisi yang mati adalah ibunya. Rekan dia wedhus, metang, babaran, biyunge mati, wedhuse kowe. Sing babaran mati ke berarti wedhuse wedhus yatim Pak RW. Jadi wedhuse niku wedhus yatim. Nggih, niku wedhus yatim. Oh iya, orang nikah sebab kawin tok. Orang nikah tapi sopan Pak Giring. Mulane kana wong ya, iya, orang nikah murkowan kawin. Gue kaya. Ini kayak wedhus Pak Karwan. Iya. Anak wong bojo ora ya tapi kawin terus. Astagfirullahaladzim. Nah, sebutan yatim piatu itu sesungguhnya adalah hanya berlaku bagi ya sebutan sing pantes nek lan. Berarti yatim piatu berarti yatim kan nek ana kelangan rama, lah nek rama biyunge enteng ya yatim piatu. Jane iku ya lagune Roma Irama bae kowe. Yatim piatu malang nasibmu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin. Allahumma amin. Teroreng. Main apa suarane? Ceremahen. Pakara mengkon guyu. Jadi umur 70 sih sehat jos ya. Dalam ya Allah benar ya. Wong tua niku kan jane intine ya cuma kepengen dijak ngomong. Nek ngomong kepengen dirungokna kowe buhar. Ya Allah, mulane kaya niku. Bapak Ibu ingkang dipun muliakan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa sih hikmah? Ya, hikmah kita menyantuni anak yatim agar kita tidak digolongkan sebagai orang yang mendustakan agama. Ya, menghardik anak yatim. Maka dalam kaitannya anak yatim itu ada satu cerita. Si jeneng waktu niku anak sahabat sowan naring Kanjeng Nabi. Ja'a rajulun ilan nabi fasyaka ala qasawati qalbihi. Jadi anak sahabat sowan aring Kanjeng Nabi wadul mengadukan tentang apa? Tentang kekerasan hatinya. Kanjeng Nabi kula niki kok nggih atine atos banget keseron ya. Lah wong ki wis tambah sore apa kawan lah. Suara dalem ora. Kene ora kan Jawa ora ya? Aja mbok berisik tanggane. Kula kok atine kok atos temen nggih Kanjeng Nabi. Obate sinapa nggih men atine niku mboten atos. Pecet. Salah Pak Karman jare pecet bae. Ternyata kalau niki jenengan paham mboten ati sing atos, Bu? Ati atos sih Pak ngerti apa ora maksude? Kayak piye lah ya. Wong nek atine atos kowe ya contone kaya piye? Umat barek langgar ora gelem karo orang gelem ngabar langgar kuwi atos.
Tanggane repot kok mendelik tok matane boro-boro atos. Duwe dulur utang ya, duwe duit dulure utang, ora diutangi atos. Diomongin nang ngono yang blek ya, blek jember gunung, dablek Mas Bulo atos. Hahaha. Pokoke atos banget pokoke lah. Ya kayak mbene kan ana lagune kayak tisen-tisan atau saya kayak atuh. Melinge kayak pangilon. Pokoknya wong atos nah kayak apa lah. Jadi tidak mudah tersentuh hatinya. Kalau perempuan keras itu mudah cara melenturkannya, melembutkannya. Sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu selamanya. Sentuh dengan sepenuh jiwa. Itu rahasia perempuan. Tapi rahasia yang paling gede ya salik. Tiba obat merah yang geludak. Mas ya gue. Yang ana wong wadon Amerika, bojone iki kaya nemen. Kertas ngabang. Iya. Kertas abang gambar Soekarno ngono. Kertas gambar Patimura. Ngerti, Mbok? Gawa pedang lho. Gawa pedang. Wong sewu yang gawane pedang bubur ya. Lagi wong anu kudune ya. Nek anu infak kudune nek infak kari masjid kudune kan ya sing kuplukan Soekarno Hatta. Malah sing gawa pedang amang-amang. Iya. Ngono, nek dhewe sing gawa pedang yang ngamuk. Iso apa ya gue. Parkir sih be. Sing itu kan parkir dhewe sih menjep kok. Astagfirullahaladzim. Kembali ke sahabat sowan Kanjeng Nabi madulaken atine niku atos. Kanjeng Nabi lajeng dawuh kados iki. Izhab nggih wamsah wa adhaim izhab wamsah ra'sal yatim wa adhaimhu. Kowe nek kepengin atimu kowe lembut, alus, pergilah engkau, usaplah kepala anak yatim dan berikanlah makan kepadanya. Berikanlah makan. Jadi usapen sirahe lajeng dicungi. Ya sikin ya, nek ana wong 10 gawa panganan kabeh ya bosok mana ya. Ya aja berupa makanan duit maksudnya. Diusap karo dicungi. Cung iki putri. Cung. Diusap karo dicung. Murane kados niki. Kenging napa bocah yatim niku kok bocah sing nggih umur-umur sedurunge balik. Sebab apa? Ada anjuran untuk mengusap rambutnya. Lah nek sing diusap ya kaya giye. Sing esi mandano. Ya nyatek ya. Nyong sing arep ngusap ya bingung ya. Sing diusap apane? Lah wong rubas. Ya, putri ya kena iya ya. Nah sing diusap ya wis gedhe ya mengko. Sebab ambok sampai ke kusap liyan. Oke, karo intermezzo lah pula. Men kon aja gaber. Galober. Dadi memang sebab kados iki jenengan bayangna wong wadon bae iki ya sing tuwa kene kan ndek bojo. Wong wadon pake nek diusap mbun-mbune ya. Ben ana ya ketone damai banget ya ora. Ya bojone dhewe kok bojone sapa rupes banget lho. Kae pakire nek kaya kae bangsa makon jeli banget kok bojone sapa. Temenan. Jadi ternyata bahwa wong wadon mawon niku nek diusap nggih, nek diusap bathuk kene iki rambutan iki be rasane mak ser aja gue. Mane bathuk liyane. Kayak niku. Sebab ternyata bahwa ketika diusap itu akan ada apa? Akan ada hawa ketenangan. Akan ada energi yang bisa menjadikan tenang, adem, ayem, tentrem, damai, bahagia. Sebab apa? Merasa ada yang memperhatikan. Bayangna bae lah, bocah yatim. Orang duwe rama, utawa orang duwe biyung, maning orang duwe lorone. Kepengin jajan. Lah wong sing duwe rama biyung nek jaman kono ora kaya iki kono ora. Kono ora warna-warna dijaluke langari anak be kadang-kadang be kesuko sensi ngerti.
Wong kene ora ndek duit sensitif banget sumpah. Mending wong lanang. Wong wadon nemen. Sensi. Sebab ternyata ya sensi. Orang dia ramah, orang dia biyu, kepengen jajan, jaluk kare siapa? Maka kenapa di bulan Muharram seperti ini disebut dengan Aidul Aitam, Aidul Alor, Aitan. Allah. Iya, disebut dengan Aidul Aitam, hari raya anak yatim. Hari raya anak yatim. Sebab di berbagai tempat kula wau enjang teng Jojok. Ini ku nggih santunan bocah yatim. Wingi alhamdulillah niki wis mulai kon mlaku. Ora nemen-nemen dempeh. Iya. Kena iya kok lah, nyung ya jujur lah. Intingi ya tenger pindo ya. Siki wis ora Pak Arwan ya. Jadi wis mulai mengep maning ya babe payu. Alhamdulillah. Saya lagi ngomong apa mau ya? Nggih, dadi hari raya anak yatim. Hari raya anak yatim. Cuma kados niki janjane. Ada satu permasalahan yang tentu kita pikirkan bersama kaitannya dengan menyantuni anak yatim. Apa tidak sebaiknya bahwa dalam hal menyantuni itu kita tidak hanya yang berupa materi langsung duit. Sebab apa? Kowe nek dienak anak bocah yatim tekan ngomah bisa ngerebutan lho. Nyuwun sewu, ya mbunang sapa? Apa bener nang nggo bocah yatim tok? Ngunyar utang. Ya nyuwun sewu, ini loh Jamaah Al-Karomah ya. Al-Karomah ya, anu duit 6 juta dibagi sepira. Dingene ibu gue, tangan ngumah. Kok kakak limanin dingene. Coba, pernahkah kita berpikir di sekolahnya itu punya tanggungan apa ora? Berpikir juga kayak bocah duwe kelambi apa ora? Klambine sing nggo sekolah si pantes apa ora? Kayak kira-kira kayak duwe celengan apa ora? Si kira-kira apa? Kira-kira bermanfaat ketika dalam kondisi kritis, dalam kondisi emergensi, orang asli nang kono kapiran. Sebab ya ora butuh mangan nang ari badan tok. Ada satu majelis kula ngisi teng Kemranjen niku ulihe pira? 37 juta. Nggo bocah 50. Bocah 41, bocah 1. Jadi pokoke siji ulihe bocah siji ulihe 700 lah. Weh, dalam satu majelis weh. Unang aring di maning nggo pul bruk kaya niku. Jadi ku duit semeno akeh niku kalau tidak ada yang mentasarrufkan dengan baik, mubah napa mboten? Janjane ya ora ana istilah mubah, cuma pentasarrufannya. Makanya dalam Al-Qur'an wa atu haqqahu wal miskin surat An-Nisa dalam hal memberikan harta kepada anak yatim adalah ketika nanti sudah bisa mengelola sendiri. Tapi ya maksudnya bukan berarti nek ono dilarang jenengan apa? Masa apa ora uli, tapi untuk dipikirkan ke depan ada yang berupa tunai. Ya sing di kena nggo tuku es, kena nggo tuku klambi, kena nggo tuku baso, kena nggo tuku cilok, tapi juga anu kowe duwe klambi burung. Nah, anak klambine pamane. Anak sarunge mengko gelem mari musala dan lain sebagainya. Atau kemudian bisa langsung ngene bocah sekolah nang aring ndi duwe tanggungan nopo mboten, itu akan menjadikan anak yatim itu dalam bersekolah, dalam berbelajar itu menjadi tenang ora diuber. Oke, diusap rambute sebab napa? Ternyata usap rambute bocah yatim niku sunah. Cara Kanjeng Nabi uli dawuh man masahayaduhu ala ra'si yatim rafa'allahu lahu bikulli sya'ratin darajatan. Sapa wonge
sing tangane gelem ngusap sirahe rambute bocah yatim, mongko ing dalam satu rambut niku Gusti Allah arep ngangkat derajate. Satu rambut satu derajat, satu rambut satu tingkat, satu rambut satu kebaikan. Lha gari dihitung. Nek bocah yatim niku rambutnya kandel banget. Kandel banget, rambutnya akeh banget. Berarti kan derajatnya ya tambah derajatnya tambah dhuwur. Halo. Lah nek bocah wadon ya ora kudu dibuka. Nek dibuka ya aja. Ya nek bocah wadon jilbaban ya cukup dianu jilbaban asal bocah cilik ya tegel. Lah nek KBG yatim ya ora tegel. Kayak niku. Bu, Pak. Nah, niki jadi ada hubungannya kaitannya dengan mengelus, mengusap anak yatim. Dan kalau kita mau jujur, Gusti Allah niku ndamel makhluk niku jane ya sesuai dengan tugasnya masing-masing. Contoh kata siki. Kanggone sing esih genep rama biyunge. Sing esih pada bisa nyambet gawe, sing esih duwe perusahaan. Niku kepriye carane men kon ulis ya penggaweane lancar. Penggaweane uli nglakoni, uli ngerjakna ya sing slamet, sing lancar, sing slamet, sing lewi, sing berkah. Niku ya tidak hanya berusaha secara lahiriah. Tapi kadang-kadang kita perlu doa dari orang lain. Nah, donga sing mustajabah niku salah sijine niku dongane bocah yatim. Itu tugas sing dekek sing pada sehat niku ya nyambut gawe. Men kon lancar. Sebagian dari itu kita sisihkan. Sisihkan apa sebab apa? Doa dari mereka itu akan menjadi sesuatu yang berguna, bermanfaat. Nyun didongakna ya, ibu didongakna, bapak didongakna, men uli-uli nyambut gawe sing lancar, sing slamet, men kon bisa ngecungi kowe terus. Tapi ya ora sekedar ngecungi. Ora sekedar ngecungi. Cuma memang kadang-kadang kados iki ada permasalahan ya Pak Kirim. Dilalah ya. Setiap barang sing apik mesti ana godane. Dilalane bocah yatim ya. Ya ora kabeh sih ya. Dilalah dadak resti bocahe. Resti tur nyengiti. Gede banget. Kan ora dihardik ya, ora digentaki ya maksud silo ya. Tapi kena bocah nyebeli. Walaupun ora kabeh, tapi kadang-kadang sing kaya nyun sewu kula tak takon, ana ora model kaya iki, Bu? Ana apa ora? Wonten kadang-kadang ya Allah omong-omongan angel. Maka memang ada larangan memukul anak, ada larangan. Tapi dalam keadaan darurat, dalam rangka litakdib, memberikan pendidikan. Agar apa? Agar tahu. Sebab apa? Nyuwun sewu. Zamane kula jenengan sami masih cilik, maka bagian dari takdib memberikan pendidikan kan kadang-kadang digebuk, dicewek, ditabok, diteot, dipripit rambutnya nang ngari wong tuane. Ini nyatanya dengan cara seperti itu kadang-kadang anak itu jadi napa? Jadi ngerti. Kemutan bae. Ngono bocah zaman siki. Kon aja dipendeliki, kon aja dilarang. Men sekarep-karepe wong bocah cilik berikan kebebasan. Nek kebebasan ya jadine kebablasan. Dan kadang-kadang mendidik anak dalam kondisi ekonomi mapan dan kondisi ekonomi yang tidak mapan lebih gampang ngomongi anak dalam kondisi yang tidak mapan. Ngomongi anake wong kerek karo ngomongi anake wong sugih, kuwi lebih gampang ngomongi anake wong kerek. Halo.
Jenengan ngandel apa mboten? Temenan. Bagi anaknya orang kaya, duit 1.000, 200, jajan 20.000, ya ora ana apa-apane. Wong gare cungtok, mah, pa. Tapi kanggone wong sing ora duwe, anake wong sing ora duwe, direwangi ngrongsok, direwangi kerja keras luar biasa hanya untuk mendapatkan 10.000, 5.000. Sehingga arep nggih, napa jenenge? Arep nggo foya-foya, ya eman-eman. Mulane wong niku nek golek duit gampang, biasanya nguange ya gampang. Kemudian ana istilah duit setan dipangan belis. Goleke gampang ya duit setan, gampang sih tumpuk ya. Ora suwe let belis teka, pengen merampung apa ora, ya duit setane gak ana ampak kena belisnya. Lancar maning. Halo. Jadi goleknya gampang, brul, numpuk, tapi kok ya ngerti-ngerti belise teka. Kayak kepengen lancar usahane, kayak kepengen kowe apa ora dan lain sebagainya. Naudzubillah min dzalik. Maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu hal untuk membersihkan harta kita adalah bagian dari apa? Bagian dari kewajiban orang-orang yang mampu untuk memperhatikan anak-anak yatim di sekeliling. Termasuk bagaimana memperhatikan pendidikannya, memperhatikan akhlaknya, agar nanti ketika dewasa mampu mandiri menjadi anak yang sukses. Bukan hanya secara duniawi, tapi secara ukhrawi. Jadi lare yatim niku memang ada pantangan nek bisa aja diantem. Sebab napa? Nangise bocah yatim sing teraniaya niku bisa ihtazal arsyu, bisa menjadikan ngarase Gusti Allah niku goncang. Ngarase Gusti Allah, langite Gusti Allah niku bisa goncang. Bisa goncang. Mulane kon sing hati-hati. Dene pada denger pindho, ki pada ngrungokno kenapa ora ngomong ki? Weh. Oh, saking seriuse. Ya. Ya bener 2:30 kelami itu jarku jam 3. Jamaah ingkang dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam hal kepengen boten jenengan diparingi rezeki sing lancar? Iya. Ternyata kados iki. Salah satu triknya, salah satu kiatnya kowe nek jenengan ya bisa jadi anak asuh bocah ya. Orang tua asuh bisa menjadi orang tua asuh bagi anak yatim. Syukur-syukur gelem ngono jenenge ya bahasa ngingu ya masak kayak ayam temen lah ya. Ya menampung anak. Sebab kados niki khairu baitil muslimina man fihi yatim. Khairu baitil muslimina, utawi sebagus-baguse umahe wong Islam. Jadi sebaik-baik rumah umat Islam itu adalah man fihi yatim. Baitun fihi yatim adalah rumah yang di dalamnya ada anak yatim. Jadi benar nek bisa ya, napa jengane aja pediren. Aja pediren wis nguri kabeh anak karo kabeh anak. Lha kowe iki kabeh kaya niku sih. Maka masa depannya kepripun? Padahal niku nek gelem ngingoni sing temenan, mengarahkan sing temenan niku bisa jadi suplemen. Bisa jadi suplemen ya, pendorong energi, pendorong rezeki, menkon rezekine lancar, diparingi lancar dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane sepindah malih dalam rangka Muharram 1442 Hijriah. 43 ding ya?
42 apa 43 ya? 42 ya. Kalau 43 cepet temen ya. Dalam rangka apa ya? Peringatan tahun baru Hijriah 1442 Hijriah. Jamaah Yasin Tahlil Al-Karomah wonten lingkungan RT RW 10 niku secara berkelanjutan, secara rutin tiap tahun memberikan apa? Memberikan santunan untuk anak-anak yatim di sekitar lingkungan RW 10. Sing mudah-mudahan niku dados wasilah dalam kondisi sulit sing kados iki. Memang urusan ngetokna duit ya diarani abot ya abot. Abote ya maning-maning wis anu abot maning nek anu ora duwe. Abot maning nek ora duwe. Kadang-kadang wong sing duwe be maneman sing duwe be maneman maning-maning sing ora duwe. Ini jane kados iki. Cara agama niku membersihkan harta niku kan wonten zakat, wonten sedekah, infak, sedekah, zakat, sedekah dan seterusnya. Secara normatif, cara agama niku membersihkan harta mengkom niku zakat kan berarti kan membersihkan. Niku kisarannya antara 2,5 ya, 2,5 sampai 5 lah. 2,5%. Mulane duwe celengan 1 juta niku ya dijiot selawe Bu. Karuan nek 1 juta ngetokna selawe enteng. Tapi nek wis dadi miliar celengane ingsine 2 miliar. Berarti pira Pak Kirim? 500.000 ya. 500 juta celengane ya utuh celengane sinanu sakambangan. Jadi celengane nang aring bank niku 2 miliar, maka 2,5%-nya berarti 500. Iya oke ya. Apa bener gue? Ora 50 juta. 50 juta lah sopan. Manut bae 50 juta. Iki kena nggo nyarutan je. Weh, jadi normatif memang 2,5, tapi kalau membersih nek uli golek kanggo dalan sing lurus. Uli golek karo dalan sing lurus. Lah nek anu golek kanggo karo dalan sing mandan kan ora lurus. Mandan belak-belok. Iya. Uli golek mandan karo sing belak-belok. Jenengan paham ora bahasa belak-belok? Iya, belak-belok ya alias ora lurus. Kie nek mantan belak-belok ya mengana, tapi belok kadong neng ya. Tetep ngana maning. Kowe li bersih men kon mandan bersih ya jamung 2,5%. 5%, 10%. Ya gue. Jadi men kon ya jane sih ya ora uli. Ora itu. Tapi nek anu mboten melu menggok-menggok ora uli. Contoh dunia proyek. Contoh dunia siki kadang-kadang wangsit. Kepen beli proyek ya kudu wangsit. Uangnya disit. Proyek baurung fine wis kon kudu diwekenak. Umpamane ana ora sing kaya gue. Ngerti ya kok kene ngono gumuk. Pelaksana proyek yang ngerti. Iya, jadi belum ya baru saja menang tender. Ya, engko wis kudu fee-nya dulu. Belum, nek kan berarti menggok kowe. Laporan ana kepriwe? Tapi ini saya yakin bukan di negara Indonesia, ini di Amerika lah. Maksudnya Amerika sopan. Maksudnya tentang Amerika. Nauzubillah summa nauzubillah min. Jadi nek sing resik normatif 2,5 mandan kotor ya men kon bersih ya sing mandan akeh. Lah nek anu bali klambi paling-paling ya dinggo ping pindho ping telu ki paling-paling guluhe sing tipis nang kono ya usak-usak resik. Lah terus kena ngoli
Ya sampone sing mandan akeh, sampone. So, Ya rinsone sing mandan akeh ditambah sunclean, tambah baik clean, tambah multomen kon mending maning, disetrika. Walah, banyune teng akeh kowe. Piye kowe bae sing paling gampang. Halo. Niku kaitanipun dengan masalah anak yatim, maka bagi segenap para donatur ingkang sampun menyisihkan sebagian rezekinya mugi-mugi dipun lipat gandakan dening Allah Subhanahu wa taala. Acara pada kesempatan siang hari ini niki sinaosa dalam kondisi Covid kon ngefit. Ngene pada kon Covid ya kon ngepit. Ini pit-pitan daripada seragaman aja kae. Pada seragaman. Jadi ora duit nanti pada ngepit. Padahal kita anyar regane 3 juta inden. Pit botol 3.500.000 malah ora duwe. Kaosnya anyar, sepatunya anyar, seragamnya serba anyar, bojone sopan. Nggih. Niku. Tapi nyatanya kadang-kadang nek dijaluki ya oval.